Bismillahirrahmanirrahim. Wa husyira li Sulaimana junuduhu minal jinni wal insi wattairi fahum yuzaun. Hatta idza ataw ala watin namli qalas namlatu ya ayyuhan namlu dkhulu masakinakum. La yahtimannakum Sulaimanu wa junuduhu wa hum la yash'urun. Wa husyira lan den giring to den kumpul lo ay jumiat di sedin kumpul lo li Sulaimana kedue Nabi Sulaiman. Apa junuduhu, apa pira-pira pasukane Sulaiman minal jinni sangking kelompok jin wal insi lan manusa wa tairi lan manuk. Fi masirin dalam siji perjalanan aku kedua Sulaiman. Fahum mongko utawi kabeh iku yuzauna iku den kumpulno, den kumpulno sapa kabeh. Ayu jma'una tekse den kumpulno kabeh. Kabeh ngawal Sulaiman sumayu sakuna. Mongko nuli den giring bareng-bareng sapa kabeh. Hatta idza atau sehingga nalikane padha nekani kabeh alawati namli ing atase lenge semut atau jurangi semut wa bitoif kang utawi wat alwati ku bitoif ana ing toif au bisami ta ing dalem sam namluhu utawi bentuk semute iku sihorun ya ana sing cilik au kibar untuk sing gedhe. Ketika pasukan Sulaiman ping liwati segerombolan semut kolat ngucap apa namlatun apa ketuane semut malikatun namli tegese ratune semut wa qatarat haline ningali apa namlah junda Sulaiman ing pasukane Sulaiman ya ayyuhan namlu he pira-pira semut udkhulu mlebu sira kabeh masakinakum ing tempat-tempat sira kabeh la yahtimannakum aja sampe ngidak kum ing sira kabeh la yaksironnakum tegese aja sampe ngidak kum ing sira kabeh sapa Sulaimanu Sulaiman wa junuduhu lan pasukane Sulaiman. Wa hum khaliute Sulaiman wa junuduhu iku la syuruna iku ora ngerti sapa Sulaiman wa junuduhu. Nuzila den posisine utawa den nggono apa enam lopo lafat semut manzilatal uqola iklan kaya posisine wong dene akal. Ini nganggo khitab mufrad ngawi khitab dhamir mukhatab lanang udkhulun ngono khitab-khitab kangge tiyang sing dia akal. Fil khitab ing dalam khitab dihitobihim klan koyok nyitobi ukola ukola iwong dini akal fatabas sama mengkomengsem sopo Sulaiman Sulaiman ibtidaan hale kawitane dohikan hale wong sing guyu intihaan ing dalam akhire pertama mengsem sesu ing guyu perkara ini roh nak semutnya peduli ke rakyate ya kuatir nak rakyate ke ide napa Sulaiman aku nah, dunia manusia yang lebih peduli butuh tapi ya serah usah orang-orang rasa peduli bodoh gendengnya di ketuanya semua itu ada Sulaiman lewat itu kan mirip Sulaiman lah ngintroksi ada pasukannya kan alih jalur juga khawatir ngidain apa mingkau liha sangking pengucapnya namlah wakot sami ahulan teman-teman krungu yang sautan namlah atau kaulan namlah sopo Sulaiman krungunya minsala sati amyalin sangking radius 3 mil terus durunge cara saniki 4 kilo 5 kilo mun pirang hamalat bu nggawa ing kaulan namli apa arif apa angin di Sulaiman ku pasukane nglibatno angin dadi informasi-informasi iku dikandakno fahabasa mongko ngeker sapa Sulaiman junudahu maksudnya menghentikan sapa Sulaiman junudahu ing pasukane Sulaiman khina asyrafa nalikane mendekati Sulaiman ala wadihi ing atase jurange semut. Maksudnya Sulaiman terus instruksi harus berhenti. Hatta dakhulu sehingga manjing sapa semut sakbalani buyutahum ing pira-pira omah-omahe semut. Jadi pasukane dihentekno nganti semut-semut itu selesai menyembunyikan apa diri. Makanan lan ana apa junduh pasukane Sulaiman rubanan ing pira-pira numpak wa musyatan lan pira-pira sing mlaku fi hadza sairing dalam ikilah perjalanan. Waqalan dawuh sapa Sulaiman robbi dumiran ingsun auzi ikulaturi maringi panjenengan ingsun alhimni. Tegese kula aturi maringi ilham panjenengan ingsun an asyura ingin to nyukuri ingsun nikmataka yen nikmati panjenengan ala tiga. An amta kang bareng nikmat panjenengan biak lan nikmat aliyah ing atase ingsun wa ala walidaya lan ing atase wong tuwa ingsun. Yen Sulaiman bin Daud. Ya bapake mun kondang, sedaya anak luwih kondang.
Wa na'mala lan entong lakoni ingsun salihan ing amal saleh tardahu kang ridani panjenengan ku ing amal saleh. Dadi Sulaiman sing ngono kondange ngono hibate kepentingane piyambake teng donya namung setunggal niku gadah amal saleh sing diridani. Dadi ku wong saleh tenan, waras tenan. Artinya Sulaiman ora tau bangga masuk di pasukan gajah, pasukan dinosaurus mbok ngono pokoke semacam-macam niku mboten ati bangga. Kepentingan pokoke yen apa? Wa na'mala salihan. Cara sampean sing suge di kerajaan, ya Allah abadikan ini sampai anak turun. Ngocak elek paham gitu. Mulane Sulaiman nabi tenan, umpama ora nabi di kekuasaan ya kepingine abadi utawa tumeka maring anak napa. Akhire ana raja 1, raja 2, raja 3 jeneng kena wong ya ora ikhlas. Cara Sulaiman ya tenang mawon kena wong Allah, sementing untuk ridane napa? Pangeran. Dadi wa an a'mala sholihan fardhu. Kalau mau cerita tentang Ikhya, Nabi Sulaiman itu kan gada bujo kuwata. Manuk itu tunduk kabeh, kabeh kewan tunduk. Itu nak moro masjid. Senengane mocok tentang pinggir masjid, jagungan di wong larat. Terus, kalau saya apal tadi tentang Ikhya. Mula ngedikan jadi miskinun jala sa miskinan. Ayo kodoh kirene jagungan. Paling dia jagungan juga gremeng. Nak jenang kire sing suka sinten. Tapi nak muli dia menamakan dirinya, ayo kodoh kirene. Jagoan itu miskinun jalasa miskinun miskinun jalasa apa orang miskin yang sama-sama jagungan beti yang apa miskin sama tak warai cara jadi wali angger bareng lakon iki ora jadi wali sange elek ati ngono wong lu nak ampun wusul roh kekuasaane Allah niku ora bakal bangga mek dadi presiden misale hebat-hebate wong sing iso nolak penyakit engko kowe dadi raja ya ora iso nolak no. Ora iso nolak napa penyakit. Kematian ya ora iso nolak. Wae mati dia mati. Sak kuat-kuate Sulaiman niku ya ora iso nolak mati, ora iso nolak neraka. Sing saged nolak namung fadhole napa Allah. Lane malaikat Jibril niku nate dipethuki Nabi Muhammad niku. Kal halisil bali, terus piyambake niku kados kloso sing pun rusak. Ada sekali-kali ngaos ikhya jeneng Kitabul Khauf ini. Malaikat Jibril nanti ketemu Nabi niku. Kal halisil bali kaya kloso sing mun rusak sing malaikat Israfil malah saking udine pangeran hatta soro kal usfur dadi cilik kaya manuk emprit niku ngono wangis Allahumma la tubdilli isman wala tughayyirli jisman ya Allah jeneng kula ngampun jenengan genti matek tenan jeneng kula jenengan genti sekali Nabi rawuh takok Jibril atakhofu hadzal khofa wa qad kunta amina wa mosok kowe wedi pangeran nganti ngono wong kowe iku wong sing dipercaya pangeran. Terus jarene Jibril, aku iku mau terima kawulane Allah. Aku ora roh rencana Tuhan pada saya iku ora roh. Iblis iku yo malaikat kaya aku. Gara-gara salah dikutuk kaya ngono. Aku yo ora ngrasa aman sangka kutukane napa pangeran. Dadi wong-wong sing para pangeran kados malaikat Jibril, Israil sekali wedi pangeran iku nganti kal halisil bali. Kaya kloso sing rusak. Sampai orang nganti ngonong rapati wedi bang, malah enak pahpon, permangan rokokan, bariku gelegen, enak, kau itu tiwong rarawan itu, enak. Pangeran maklumi mereka raro, bang, maklumi orang karuan geblek kok dihisap, orang raro, nopo. Kanjeng Nabi ngandani raoleh, bareng badon itu kanjeng Nabi pidato teng sahabat, lau ta'lamu nama a'lam. La dohiktum qalilan wala bagaitum katsiran. He sahabat, aja amen guyon nae, umpama kowe roh kaya sing tak roi, kowe ora bakal iso guyu banter. Kowe mesti nangis terus, kok Nabi Raja Jibril lek Israil. Ya tapi pangeran yo ya apian tenan. Kanjeng Nabi bareng sahabat didhawuhi Nabi nangis kabeh, Nabi diseneni pangeran. Mat, aja geman ke mutus sasana kawula aku, sing guyu ben guyu. Wong ora iku ra nabi ra roh kaya kowe, bukan kaya kowe yo keben bengak-bengak ngono. Lah iku ilmu ku, lah iku ilmu. Ngene kaya aja kaya aku. Wis, aku ya ora usah kaya kowe, wis ngene salami ngono. Pangeran dadi pangeran delok kowe setiap menit, setiap detik. Mikir nasibem sakake kowe, dikai mangan, dikai ngombe. Kowe mikir BPK. Dadi ora sambung. Kok ora isin dadi kawulane Allah, ora mikir Allah tapi mikir nopo?
Ya semua pangeran sah. Ya tiba jute ora sabar bledek ya do urip. Terus tiang nu nak pun usul teng pangeran wis ora ana gunane. Dadi raja, dadi nabi, dadi napa mawon wis ora ndadekno ndekne pede. Tetep khauf. Dan iku sing dimaksud pangeran kadang-kadang nabi pun ngangge makom wa ma adri ma yufalu bi wala bikum. Aku nabilah ku yo ora roh. Sing ape dilakoni pangeran kanggo aku ora roh. Paham? Nak pas usul ngangge makom niku. Meskipun kita yakin nak nabi mesti bin ahlil jannah. Ono wong alim mufasir ngomong ngono diplintir. Masa nabi ndak tahu nasibnya? Dikira nabi itu bisa masuk neraka, jadi fitnah. Jadi apa? Jadi dia normal mau. Normal semua nabi, malaikat dia nanti ngendikan wa ma adri ma ifalu bi wa la biku. Sebagian ayat itu nabi kan ngendikan kulla amliku li nafsi naf'a wa la darra illa masyaallah. Walaupun tu a'lamul ghaiba lastaghfartu minal khairi wa ma massan yassu. Kabeh nabi ku kon kandha ning umat e aku iku ora iso ngendhalekno apik mbek elek. Umpama aku iso ngendhalekno apik mbek elek, aku yo milih sing apik tok. Wa ma massan yassu aku ora tau kenek. Nyatane aku kena elek yo bola. Nggih, ndoro nabi kaya apa tersiksane Abu Thalib wong paling disayangi. Tapi ngimakno Abu Thalib nggih kamilan tenan. Nabi kepingine nggih sahabate sugih-sugih, tapi sing pun bakat marat nggih nganti mati nggih. Nggih marat terus bila lah gurero nggih. Nabi ra wong ngaji ngenteni kepingine yo disafaati terus uripe penak, tapi wis angel. Nggih wonten. Mulane walau kuntu a'lamul ghaiba lastaghfartu minal khairi wa ma massaniyas. Umpama aku iso ngendhalekno barang gaib, aku milih sing apik. Aku iso ngendhari sing elek. Tapi cara lahir Nabi perang Uhud itu diantem nggih untune rampal tenan. Dipanah nggih luka tenan. Wong sing paling sayang Nabi Said Hamzah cara lahir nggih dipateni Wahsy nggih. Mati tenan. Ya ampun iki. Nek kiai yo ditektir utang barang. Kadang yo utang mbek wong sing ora pati seneng kiai. Kau sih senang dia, ya isong utangi. Innalillah, wa innalillahi rojiun. Ya semua. Kira oleh protes, aku kersane pangeran. Kira oleh protes kersan. Cuma kita wari ilmu hakikat. Ngono iku cara zahir tok. Cara hakikat, dia wong bener, aku bener ilahi umin. Ya. Misalnya aku ingin negaran. Mulanya wong senang ilmu hakikat. Saiki kau darani perang Uhud tu Kanjeng Nabi kalah. Said Hamzah kabundut. Abdillah bapak Jabir kabundut. Jadi Jabir bin Abdillah. Pamane Anas Nadhor iku kabundut. Anas bin Malik niku Malik iku gadah adik dulur jenenge Nadhor. Niku kabundut. Nggih pun nggih kita darani perang Uhud iku Kanjeng Nabi kalah. Hamzah kabundut. Iki kula mulai balen ngomong cara zahir kabundut. Tapi ke darani kalah ke berarti raiman be Allah lan Rasul. Piye-piye Said Hamzah iku ya terus ning swarga. Cara kowe roh alam gaib Said Hamzah iku seneng. Perang terbaik beliau ya perang Uhud karena terus rohe dipindah teng Buti. Piye ge jajal. Mulane ilmu hakikat itu penting. Pak kowe iki melarat, mungkin kowe ngeluh melarat di utang. Tapi kowe alasan Allah ngebokno kowe swarga ya melarat temi. Obok keluhi ku piye? Mulane ana wali 40 tahun melarat, donga yo sugih. Terus malaikat Jibril usul Gusti buat jenengan turuti wong tiang-tiang saleh yo sugih mawon kok buat jenengan turuti wong donya cara jenenge sepi lewat. Sedawa apa aku kok ora di alasan mlebokno ndekne mbus warga. Mergo alasanku ndekne ndek amal apik yo nyabari marati. Lah akhire ora dituruti. Paham ge mulane kena sing ora dituruti anggap ae mlebu jenis iku paham. Terus ngono. Ayo jajal ke misalnya alim mempel Quran enggak. Ayo jadi da'i ora wali kutub ora wali abdal ora imam adil ora nyabari bojo ngamuk ora jalur remo bu jajal melarat sabar ora pisan terus lewat jalur independen. Bangunnya pangeran KPU tapi setahu di jalur ora iso ya mana tuh kula unasim di imam iim kape kono partene ono bendirane nak ngalep yo melok partai alim sabar sama istri melok partai sabar sama istri dewe mulane ora mungkin cara kula Sulaiman ora mungkin krasa sugih wong kula ngrasakno meneh nek sak nabi sak kula sak bahak mon krasa
Kayak kula misalnya kecelok alim, aku bangga aku ora iso. Ya misalnya aku dibredel terus stres terus dadi wong edan gimun selesai. Ya ampun. Setiap saat selesai. Tapi kalau nak mulang tetap seneng. Piye wae mulang itu nyifati Allah, madhep ning Allah Subhanahu wa taala. Lan kalau siap tenan pas mulang. Ditantang sinten mawon kula wani pas mulang. Piye wae mulang namung muji Allah lan nerangno hukum-hukume. Beda nak kula ditamoni tiyang niku ora pati pede. Karena kadang kula mungkin salah omong, kadang tamune kakean karep bingung. Tapi nak mulang, wong mulang iku mesti nerangno hukum-hukume Allah Subhanahu wa taala. Impun kula pede. Paribasane kula dikandani malaikat Jibril, "Ha, engko kowe jam sak meneh mati, kula mulang tetep soguyon." Ya perkarane ya namung nerangno hukume apa. Wong kula teng swarga jeng ben ya susah, iso mulang ta ora ngunane kono ora iso ngaji susah. Jadi ada ulama itu senengane salat. Nek salat iku lali. Ketika mbon muka syafah dikandani Allah, "Kamu nanti masuk surga." Sakoke mbek pangeran Gusti, apa di sana ada salat? Kalau tidak ada salat, apa indahnya surga? Dari pangeran, yo sik salat rapopo. Yo sik salat. Karena semua orang alim tuh ngalami satu ini peristiwa ini rumakno tenan ben kira rasane dadi wong alim. Lauku sifal ghotok mastatu yakinan. Iku masyhur gawe Sayyidina Ali dan diikuti oleh orang alim seluruh dunia. Lauku sifal ghotok mastatu yakinan. Andikan sumben semua tutup-tutup, semua hijab antara kita dan alam malakut itu dibuka. Imanku gak tambah. Kalau balik ini malik. Lauku syifal kotok mastatu yakinan. Andaikan semua hijab nanti dibuka di akhirat. Nggak satir-satir atau tutup-tutup atau belenggu-belenggu atau imitasi-imitasi atau apa saja menghalangi kita dengan Tuhan. Nanti mastatu yakinan. Dari Sayyidina Ali, imanku gak akan tambah. Karena kesimpulannya sama. Kowe ning dunia yang nyekseni innahu ala kulli syai'in qadir. Kowe ning akhirat yang nyekseni innahu ala kulli syai'in. Kowe saiki ndelok donya wal awali ngene, ana profesor doktor iso dadi presiden. Ana wong rapati pinter dadi presiden. Ana wong saleh rapati santri, rapati saleh santrine akeh. Ana wong sing goten rapati saleh, ana sing ra goten saleh, ora padha ora. Wis ora jelas pokoke alam iki diacak. Alam napa? Mok ben kowe ala nyekseni innallaha ala kulli syai'in. Engko kowe ndelok neraka dah sate ngono kesimpulane piye? Ya innahu ala kulli syai'in. Roh swarga mewahe ngono kesimpulane piye? Ya innahu ala kulli syai'in. Mane dewe apa ya tanazzalul amru bainakunna lita'lamu annallaha ala kulli syai'in qadir wa annallaha qad ahata bi kulli syai'in ilma. Kabeh urusan donya walak-walik mung ben kowe ngerti annallaha ala kulli syai'in. Ya padha wae. Mulane cara ahli sunnah rungokno. Cara ahli sunnah neng akhirat itu jadi so amal tambah. Nah corong tajuk buat uang nak mati, aku rasa nanggak bang amal. Malah neng dungo, aku rasa sotok. Corong mutazila, corong wahabi. Uang itu dungo, aku rasa sotok majid. Mereka uang nak mati, aku entah ceritanya. Malah neng mutazila, aku ngingkari syafaat, ngingkari nopo. Mosok uang wes neng akhirat, iso nopo keputusan ulang. Corongnya pangeran di emakno, mosok ijo nopo keputusan ban. Nah cara ahli sunnah ya ora rabbud dunya wal akhirah iku wahid. Pangerane dunya akhirat itu Allah. Ya Allah duwe sifat ya abadi rupane ya fa'alu mayasa. Dadi ning akhirat lah ya terserah pangeran. Ora kok ning akhirat terus Allah harus tunduk sama konstitusi di mana orang sudah mati itu enggak bisa diutak-atik. Keputusannya harus tunggal. Kalau neraka ya neraka terus, kalau surga lho sing ge undang-undang iku sapa? Pangeran ya tenang ae pe jupuk neraka lebokno swarga ya tenang ae. Tapi kira sabayane sing swarga di nerakakno kira sabayane. Mergo Allah tetap duwe sifat abadi ya falu. Faham ya? Mulane ora iso kowe terus gak percaya syafaat bagaimana mungkin sudah di akhirat sudah final. Orang yang sudah di neraka bisa diangkat karena syafaatnya Rasulullah ke surga. Lah banyak orang tabiin yang geblek zaman itu gak percaya, gak percayane mergo anggere wong ning neraka iku khalidina. Iya. Akhire sowan teng kene sahabat, ada yang masih hidup jenenge Jabir bin Abdullah. Niku dikandani Kanjeng Nabi tidak syafaat wong sing ning neraka iku iso dintas Kanjeng Nabi liwat syafaatul usma. Ijek ra ngandel. Muga men maca ayat khalidina napa.
Sahabat Jabir digeblek, oleh menggeblek ora barbar. Sing abadine neraka kuwi wong sing KTP-ne kuwi asli neraka. Pancen alladzina hum ahlu amang berhabitat neraka. Tapi nek alamate swarga, mau kecemplung ning neraka iku cek iso dijupuk. Nek saiki KTP-mu swarga ten neraka. Swarga alhamdulillah wis mule swarga, wis mau KTP-mu napa? Ya kalau didono beberapa contoh ning hadis sahih bahwa Allah ya'alu ma yasha. Iya ya'alu ma yasha tenan. Sekarang itu ada orang di neraka sudah ratusan tahun. Terus jerone neraka niku wong dicemplungno. Niku cebloke kon dhuwur wing-wing tok ngisor, iku ngenteni 70 taun. Iso bayangno. Dadi kowe dicemplungno ning neraka, iku ngenteni ceblok fikok rijanem ngenteni pitu. 70 taun. Niku jeruke pirang ewu meter. Mula nang ngendi ana guyonan paling ngabu jahali urung ceblok perkara. Saking suwene napa? Saking suwene jerone neraka. Mula nu sering debat mbek kiai-kiai amatir. Ya debate lucu, yen wong ora alim separo ya repot. Alim tapi separo, tapi ora goblok. Sono wong ning fikok rijana miridan ya Hanan, ya Manan, ya Hanan, ya Manan miridan terus. Ya Hanan udat sing akeh welase. Ya Manan dat sing akeh paringi. Tong jero neraka wiridan ya Hanan ya Manan. Dene protes ngene. Mosok Gusti neraka wong sik iso wiridan asik mbek pangeran. Tak jawab. Mosok neng neraka ana wong urip wong panase ngono. Orang itu kan lucu ya. Makanya wis pokoke imane percaya ambek aku sik sementara. Nganti ke alim kaya aku. Nek ora anut sik sementara. Paham? Tong nganti ketemu pangeran sebun neraka soko. Ndak kan lucu kan? Ada orang tuh janggal ketika ada seorang wali masuk neraka uji asik wiridan ya Handan. Asik dia happy saja. Terus dia protes ke saya kiai itu tadi. Di mereka amatir, sama Mustafa dan ilmu ini. Mau khusus itu yang banter, tapi ilmu ini pas-pasan. Masuk Gus, neng rokok aja bisa wiridan asik. Terus tak jawab. Apa neng rokok aja bisa urib? Ya urib Gus, ya kejat-kejat. Lu podoa, gue nak darani coro adat mokal. Orang di perapian se-ekstrim itu, hidup itu mokal gak coro akal. Mokal. Lah saiki kowe darane wong neng neraka iku urip. Padha-padha mustahil, kudune mustahil orang dalam kepanasan neraka koyo ngono ijek. Saiki nyatane urip. Mergo kekuasaane Allah bener sing dinalin. Kowe saiki melarat utang makke terguyu. Inna wa ala kulli syai'in qadir. Tukaran terus mbek bojo yo ora pegatan. Inna wa ala kulli syai'in. Lho saiki neng neraka panase ngono lho, Den. Iku sopan ke tetep urip, tapi kira rasane ben neraka. Paham ya? Iku bukti apa? Ya ana wala kuwi sing kok diwung panase ngono kok. Lah sampean rokok tak nyek kowe iku cemen wong panas ngono ora iso mateni aku. Paham ge sampean aben ngenyek rokok kowe panas ngono ora iso mateni. Ora iso mergo ya ana wala kuwi sing. Saiki wong sok kejet-kejet ning neraka koyo ngono. Kok ora mati iku sing kuwasa neraka ta pangerane. Yo wis. Lah anak pangerane sing kuwasa ya kuwasa dadekno kowe tenang wiridan ning neraka ya Hanan. Ya Hanan. Tak warai, gue wiridan kasih wong neng rokok, sing ono riwayat ini. Ya Hanan, ya, mengapa lo? Jadi sebenarnya gue nak wiridan itu sekali melebu Gusti ini ijazah Gus Wah langsung ojo ya Hanan. Ya Hanan, gue jelas sanate mutasir. Lepo kok lucu, kiai mau kok lucu. Dek ini darah ini mustahil Gus wong neng rokok iso tenang wiridan. Kudune kejet-kejet. Artinya frontal apa apa jenenge? Ya kejet-kejet. Ya tak jawab, lu asyik kejet-kejet tau ya mukhal, lu ngerokok panas, ngono kok cik iso kejet-kejet, mesti ini mati peletas. Terus dia nemenin, mas astagfir, berarti kalau goblok, ya goblok banget tau. Podo mukhali, asik be Allah ya mukhal, kejet-kejet ya mukhal, kudunya mati peletas. Lah kok orang mati perkara ini, ya mergoy nabuha ala kulisya ini. Allah ini sombe penguripan yang rokok. Lah ini harapan bagi kita. Lah rokok itu tidak menakutkan, meliteni ngono ora iso mateni kowe. Lah kuncine apa ya eling pangeran. Ku hisab paling elek iku wong lali pangeran. Lah jare Abdul Qasim Al-Junaidi masyhur ngendikan, "Nisyanu wa akbaru minan nar." Lali pangeran luwih dahsyat tinimbang neraka. Elek-eleke wong lali pangeran. Ku lali pangeran luwih elek tinimbang neraka.
Terus Abdul Qasim maca ayat nasuwaha fanasiyahu. Abot-abote hisab neraka nek Allah komentar ngendikan fal yawma nansakum kama nasitum liqa yaumikum. Asal Allah rung umumno iku jek ana harapan. Awas umumno aku saiki lali kowe kaya kowe lali. Mergo sekali mlebu neraka kudu langsung ngeling pangeran. Ben ora mlebu khitab fal yawma nansakum kama nasitum liqa yaumikum. Mane wong mukmin ben neraka ora iso suwe-suwe. Mergo jek eling pangeran. Dadi neraka jek istighfar astagfirullah Gusti gara-gara dosa kula kata akhire mlebu napa neraka. Kuwi eling terus. Neraka itu tetap tidak hebat. Wong jasate ngono nyatane tidak bisa membunuh. Paham ya? Waktu gale ana kiai sombong ngene. Niki kisah nyata. Wong kene lho Gus, desa kula nu orang regani kiai. Kula nak mimpin tahlil mau dikek dik 10.000. Di 10.000 gunane apa? Wak gak regani kiai. Tapi udah di kiai kok goblok. Goblok kan. Lha kan ora ana gunane dik 10.000 yo gak ana wong. Wong ora ana gunane kok mbok sak ya. Mbok ya utekku sing apik. Dadi kowe nek ora ana gunane yo gak ana wong, ora ana gunane kok mbok simpen. Ora Gus lumayan kudu tukar ya berarti ora gunane. Mulane nak sombong yo jujur separo. Cara wong sombongi penuh malah Allah seneng. Wah, nyangon urung 10.000, gak ana gunane gak ana wong selesai. Seneng sombong penuh kok apik. Ora kok sombongnya wis paro. Wong regane kiai wong kiai sangon urung 10.000 gak apa. Nak ora gunane gak ana wong kan gampang. Jadi uang rata-rata ilmunya separuh lah, jenis-jenis separuh itu tujuh bulan ngaji terus ini. Jadi aku rata terus mesti separuh itu mau mokal uang nen rokok kok wiridan. Lu kudune kejat-kejat yang mokal kudune yang mati. Lekta sung panas yang uno. Mulanya saya milih wiridan, mau milih kejat-kejat. Milih wiridan lah. Mergo, kulo nu apal kor areng ngerti tenan. Hisab paling berat itu naik obor dawuh fal yoma. Nansakum kama nasitum liqa yaumikum. Sebagian ayat ngedaksana nasuwaha fanasiya. Mereka lupa Allah, akhirnya Allah melupakan. Nah Allah gak nyebut jenengem. Wah itu sentek, neraka ya serah nyebut. Malaikat serah nyebut, wes ini neraka nasyam mansiya. Selawasilah, tapi nak kue cek nyebut Allah, Allah nyebut kue. Nah Allah nyebut sampai yang akhirat mesti direspon malaikat. Gak wani malaikat malik nyebut wong yang disebut Allah. Misalnya ini rokok, kok Ruhin Wiridan, ya Hanan, ya Manan. Terus Allah dawuh, abdi kau laku itu nyebut jenengku. Jenengnya Ruhin, nyebut aku ya Hanan. Wah, malaikat sak mengisar, sak mendur, mesti respon. Itu jenengnya cakriting, jenengnya Wiridan. Mesti dicari. Usrah mungkin, ora tak jamin. Mereka jawab, Fadkuruni, Adkurku. Enggak, mereleng aku ija eleng. Cuma ya mau kudu ijazah. Memang spesialnya pas di neraka ini memadanya ya Hanan. Ya Hanan. Ojo liyane ora pas pokoke kudu iku ya Hanan. Kan kemungkinan masuk neraka tinggi karena itu ijazah. Ijazah seperti ini harus lebih diperhatikan. Karena ini solusi no. Solusi. Lho kula ya siap-siap banget. Cuma kula nu yakin ana hadis sokae wong ngapal Quran niku tabakam neraka. Aku ya rong pati apal. Ya tapi nak dilalapin pun neraka, dilalapin mati paling nyelali, itu dilali lawane ora cukup. Ya repot nanti. Di kulon bolak balik ngaji teng mriki teng Bojonegoro cerita pangeran iku cara ahli sunnah lan fi hakikatil amri tetep yafaluna apa. Pangeran ra iso ditundukno mbek amandemen konstitusi UUD ndak bisa. Pangeran tetep sifate abadi yafalu. Yo wis. Gak iso kowe ngatur pangeran terus menurut undang-undang wong nak mati ku wis ora iso nambah amal. Yo nak pengiran ngersakno iso ae wong nyatani jek ono istisna ila mata belum adam ing koto amaluhu illa min salase. Sedakotin jariya. Sedakoh sing mlaku. Mlaku iku yo ora ono. Kadang kowe ono wong seneng rokok banget padahal bareng mekruh. Nek ora rokokan stres, bareng mbok kei rokok pikirane padang. Baru kei padang kowe megat bojone ra sido. Yo wis akhire dadi apike. Padahal sedakoh bareng opo mekruh. Yo nak pengiran ngersakno ditompo ya bareng mekruh yo. Kaya ana wong biasa lonte nakal. Wis lonte nakal wis ditulung ora pitik ora kucing kados asu sing ditulung ning hadis. Nggih mboten. Ning hadis sing ditulung asu apa pitik? Asu. Dene pangeran rido padahal sing ditulung asu.
tasu. Tapi ora usah mbok mafhum-mafhum, mau tak rumah tasu. Ora iso. Repote pangeran ngene ora kena diatur. Bayang ning hadis contone asu, wah nulung asu sitok wis swarga. Nasu 10. Ora iso ngono. Agama kok mbok kiasno. Ora iso pangeran kok mbok ora iso. Sing jelas ana hadis-hadis sahih kene nek kon mlebu neraka tak ijazahi pokoke kudu mlayu cepet niku jelas sing hadis sahih. Dadi wonten tiyang lu kali wonten neraka ngrungokno ben. Dadi ben duwe sekian solusi nggih. Sekian solusi ngadepi napa? Tenggene kitab Ihya juga di kitab Musnad Ahmad iki diterangno. Ning kitab Buroja saya ulang-ulang terus teng kitab Khilya banyaklah rawinya itu. Ada dua orang itu sudah di neraka lama. Iwa wiridan ya Hanan ya Manan. Akhirnya walhasil diangkat pangeran. Pangeran itu senangannya beda. Sekarang ini rokok itu ditas mesti tak pengen itu. Jadi malaikat jubo no pengeluru. Di jubo itu dalam keadaan di kerangkeng jadi belum. Tak no jadi pangeran. Di tak no. Matur pangeran. Pangeran tak kok ini itu. Biar jeng rokok itu biar. Mengkarwan rokok kita kok. Ya jawabnya ya tenang ya. Ya Allah sarro makanin. Orang-orang gue nelek katus nopo. Terus ngono tok. Sebab pengiran di kongkong. Terus nang balik. Balik Melayu. Melayu meron rokok. Semangat tuh pokoknya. Terus pengiran jalan. Lu kayak kok semangat dong. Melayu tak konrok semangat. Gusti kulo zaman tenggu. Jenan perintah mulai elek. Sering jenan perintah kulo ra cepet-cepet. Kan sholat buatan cepet-cepet. Kan nabi. Kulo kapok. Gara-gara buatan cepet-cepet. Nuruti perintah jenengan akhirnya mlebu napa neraka. Sakniki jenengan sing perintah kula cepet-cepet kapok kula nentang jenengan. Mulai kon bener. Akhire Allah baru swarga ning swarga perkara. Mulane ki ada kan mlebu neraka lelet. Ning donya ora nurut, saiki ora nurut pisan tendang. Paham ya? Yakin ya? Pokoke akhire mlebu neraka cepet wae. Mlayu. Mlayu marang neraka mesti ora cepet. Siap Gusti sesuai perintah. Wah, kon. Ya, ngrembun rokok siap Gusti sesuai apa? Perintah mlayu. Kok caiki baro kae mlayu di suwara pengiran Gusti kula teng donya anggere jenengan kongkon gak pati tenang. Saniki kula mboten kepen bantah yang kedua. Di bener kok. Nggo suwar. Ibu ijazah ben ngrembun rokok mlayu kok ya. Kok saprengan mlayu nganti kecemplung. Terus yang kedua, ayo dong, pian rokok, gih elek Gusti. Ya sebaliknya ini rokok, balik pelingaan ini pengiran, sebaliknya pelingaan. Kenapa pelingaan? Kalau ini buat nanti nyongkok Gusti, pas dengan nimbalin beri gitu sekian balik. Kalau mau nyongkok jangan dibalik, jangan bebas lah saking mau rokok. Tapi jari pengiran ya, iya gue lebih ada suarga, mereka khusnudan sampai aku. Ya pilihannya lo rotok, gue aja gak pilihan dia, isi gue tok. Isi ngono yang riwayat itu, Melayu atau pelekaan. Khusnudan. Lama-lama uang raisa utang jasa sampai ulama, tetap utang jasa kan. Gue sebenarnya lebih suarga, gue gak beresepi ulama sing ini. Iku mutasir. Paham ya, terus. Lah uang kayak Nabi Sulaiman tahu betul seperti itu. Mulane ora iso wong sugih nabi terus mlete krana sugih ora iso tetep miskinun jalasan opo miskin. Ya dene perasaane miskin jagungan mek wong opo. Mergo kabeh dikendhalekno opo. Nggih kabeh dikendhalekno. Wong kula nganti saiki ora krasa kados. Kadang esuk harmonis mek bojo, sore tukaran, sore harmonis esuk tukaran sing krasa opo. Kadang tukaran luwih maslahat tinimbang dane. Wis ngono pangeran. Kuasa antakrohu si Allah wa khairullah. Iya, baru kaya tukaran kaya roh. Si boleh tukaran gini iki. Akhirnya pas rukun ku ape. Ya semua, tukaran kadang ya masalah. Mereka roh pikiran versi bojomu. Nara tukaran kira roh. Eh, si boleh api ewung makso. Si boleh asli ini yang gini iki kan terus kaya roh. Baru kaya apa? Mula nang gondeng roh kepentingan yang wedok gini. Mula nanti ditani kiai teng kedip. Ini kiai tenan, saat ini pondoknya wak. Ini ku saking melarat ya. Melarat terus ini mulang terus. Ini ku ambil bunyi ini. Ini ku anaknya alit seumur pinter. Sekitar 7 bulan. Didapak teng meja gitu. Ini lho pak kan ibu kitab. Wah kok amin ngaji. Perkara ini saking suwe ini rati urut. Pergo kiai ini amin mulang. Nah cerita mesti ku lho. Ku sri ini melarat nganti model. Anak ku lho nanti didapak meja ku lho pas ku lho ngaji. Ku lho
terus kita belajar nanti seperti mau betul-betul nanti ngalami waktu ini ya jadi ngantok mawon nak yuk kon makani kitab perkara ini aku ratau terus belajar karena aku tak akali kalau aku mulai rian kiai rada bekerja perkara ini sebenarnya anakku rata kok diur meja tapi kiai nak kiai tenan jadi ngonton bujurnya ngamuk ya tetap mulang nak kiai tenan aku balik benten nak tetelan tempelnya dibagi bujurnya nak kiai boten suwe ngaji kalau yura roh bujur kalau seneng kalau orang yura roh nanti saya yura roh yura kepengen roh pokoknya agar teko cek ini ngomah ya berarti apa ya kalau nak marian itu jarang kan gak pegatan jarang makanya kalau orang pegatan itu hebat sebenarnya yang buat roh pokoknya nanti saya urung ke sampai benar Imam Sibawai ini uguan, jenenge Sibawai maknane apel. Mereka aromani awak Imam Sibawai uguan. Jadi ulama itu hawane khas. Ibu senangane nulis, nulis nulis lali bojo nih, ngelas ngelas kita, guyu guyu dewi asik. Bojo ini kok mantel. Sampai aku rata guyu guyu nak ngarang kitab apa? Guyu guyu. Saking asik yang ngaji. Pas Imam Sibawai teng pasar tumbas kertas kita bisa omah dobong. Pikirane bojone nak kitabku ilang terus seneng dekne. Bareng mulai roh kitabku dobong bojone dipegat. Lu kok jabok kitab rumah saku tambah saya mabok pegat. Mulai. Mulane umpama naskah Imam Sibae gak diobong sing wedok ku luwih akeh. Nah, kowe ora usah pegatan ra ulama. Sing ulama nek iso ora usah nopo pegatan. Nek ulama ulama iku aneh. Ya, tapi nak pangeran ngersakno kuat, lalah bojone ku yo istilah, yes menghina Allah ala kulli syai'in. Istilah, jadi orang masuk akal. Kalau cek eling bapak kula nu mulai riyen pondok iku lho mbek pondok dalem bapak nggih ape pondok jare pengen bapak aku iku isin anak pondok ku ape omah ku ngati ku kiai. Saniki omah kula mbek pondok nggih ape pondok niku kula didikane bapak aku iku isin nak omah ku ape omah ku timbang pondok. Eh bojo nang bijak ngono nak ra tepak-tepakan kaya tak kobal wa minna minkum tak kobal. Tapi nak terakhir tepat itu lalah apa? Itu pengiran, ya, kabeh itu pengiran. Jadi kue nyeksain ini dunia, ya mau inna poha ala kulisya inkotir. Kok nyeksain ini akhirat kesimpulannya? Jadi aku sendiri maksud Sayyidina Ali, lauku sifal kotok, mastad tu yakinan. Umpomo hijabu dibuka, imanku yura tambah. Gak rapodo kesimpulannya inna poha ala kulisya inkotir. Jadi kesimpulannya kue rep dunia ini akhirat, ditutup inna poha ala kulisya inkotir. Paham ya sing kula maksud gitu. Terus sampean jogeman darani nabi niku enak mergo wis menang. Ya cara zahir ya kepenak, tapi wis ora ana kap. Padha Said Hamzah umpama ke muka syafah ya seneng ae dipateni wahsi. Wong barokah dipateni akhirnya langsung mlebu napa? Tapi cara zahir perang Uhud iku kalah. Lah kowe diamu bojo cara kowe ra poin mungkin langsung wateh ningkat sret. Mesti ngamal sabar poine ra kok. Cara ro Tororo bojomu leren ngamuk, terus no dek iki ngamalku tambah. Yang poin tambah kon nglereni kan eman. Paham ya? Umpama do muka safa iku dia mau bojo kon rusno. Perkarane poine apa? Tambah. Bojone leren, ojo dek ojo leren terus. Cara muka safa, berhubung ora kire ngamuk. Wong lanang kok amuk, ndi harga diriku? Waduh, harga diriku. Malah ruwet kabeh. Paham ya dari kula suwun kula ngaji teng Ihya diterangno sak Nabi Sulaiman itu senengane ngoten. Akhirnya Nabi Sulaiman gak umum kiai, omahe ku elek bangun istana Mekah itu disebut Baitul Mat dinten semua peralatan fasilitas itu dintene nggih bangun apa? Ya iku khas ulama. Ulama orientasinya wis bangun pondok, bangun masjid, omahe sak mlakune. Tapi rasa ulama, kira ulama, ya sama mama saya ngapain di bang jadi musibah hubungan suami nopo, istri ya serah usah, kurang usah niru aku, niru ya apet, paham ya terus, ya yes, kayak seperti itu, mana perasaan Sulaiman ya miskinun, jalasan nopo, miskin, aki kuwok melarat, jago kan bek wok nopo, hubung kodo melarat ya, keamanan semut ya dipertimbang, keamanan semut wae, dipertimbang nojo sampai keinjek Sulaiman dan pas
Tapi rojo itu mulai dicek itu kroni, tak terang lagi. Angger rojo itu di kroni, meskipun kroni itu merosok kroni. Nabi Sulaiman itu nanti jagungan. Ya cara pulang ini sampai Rukin, sampai Mustafa jagungan. Terus ada tamu itu sewangar, ngelirik. Barang ngelirik itu meripatnya itu aneh. Aneh itu mergo malaikat itu ya bingung. Terus misalnya Rukin itu roh. Ya Nabi Allah Sulaiman, niku sinten, niku malaikat mati, tapi dekne jek bingung. Bingunge sepundi, dekne dikongkon jabut nyawamu ning India, tapi kowe kok ning Baitul Maqdis ning Palestina, malah dekne bingung. Ruhin Nabi Sulaiman ngerti ya, nak kejadian ini ngene iku Ruhin akhire. Ya Nabi Allah kula nyileh angine jenengan, tak gene mlayu. Mlayu. Mlayu malah ora India. Barang di India, wes malaikat Israel, wah naik wes bener, cabut nih India. Terus dari malaikat, kenapa aku semangat? Aku mau ngowah-ngowah nih Sulaiman perkara aku bingung. Allah aku piye? Ngomong kan cabut nih India, kok wong nih Palestina? Jadi malah aku itu ngowah-ngowah. Tapi udah dasar bakat mati, malah Melayu nih umur India. Ya cara tengok-tengok nih ngono malah ini rawani cabut kan gak sesuai prosedur. Nih India, kok cabut nih putih? Palestina. Yang beruang pejabat itu ono kroni ini, leung nabi kok anginnya disileh, no. Apa gak kena KPK, itu piye, orang kok ngaku, orang ngono-ngono, nah, nabi ini nyileh, yo. Wah, aneh-aneh, nabi itu gue pengajaran, ngerojo itu beda apa, kroni, sekonane kuno. Paham ya, tetap orientasi ini Nabi Sulaiman, dengan ini, wa'an a'mala sholihan, wa'adkhilni birohmatika fi ibadikas sholih. Ingge kepingine wa adkhilni lan kula aturi nglebokno panjenengan ing ingsun bi rahmatika kelan rahmati panjenengan fi ibadika ing dalam pira-pira kawulane panjenengan as-solihin sing saleh-saleh kabeh. Kula kepingine nggih kepengin mlebu termasuk golongane kawulane jenengan sing napa? Saleh. Saleh iso paling biyak iki pira-pira nabi wal auliya lan pira-pira wali. Dadi Nabi Sulaiman iki kepingine yo anut para nabi-nabi sedurunge. Dadi nabi riyen nggih sopan-sopan. Wah, nggih nabi junior, nggih kepen kok nabi senior, nabi sebelumnya. Wa adkhilni fi rahmatika fi ibadika sholihin. Lan ngene ngaten nggih dawuhe Mbah Mun, nggih dawuhe Bapak, dawuhe Mbah Mun guru-guru kula. Wong ora usah sombong. Sithik-sithik muni Allah iku ora usah. Kadang muni sithik-sithik Allah mergo takabur. Mau nyebut guru. Nggih mau nyebut napa? Padahal wong nak ra nyebut guru kok langsung eling Allah jenenge takabur iki jenenge napa? Merga Allah iku qadim, rungokno ya, dan sampean sing sombong-sombong ben mari sombong. Allah niku qadim, eling-eling ya Allah itu. Ciri khas barang qadim itu enggak bersinggungan dengan barang hadis. Hadis kok sampean jenenge barang apa? Sehingga sampling percontohan orang soleh juga berupa barang hadis. Mergo kowe ra iso niru apa wong apa qadim. Kowe nak nyonto wong saleh nyonto gurumu, gurumu nyonto gurumu nanti karo Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kowe ra iso mentang-mentang saleh langsung hubungane mbek Allah, perkarane Allah iku qadim ora tersen. Tuh mulane wa'adkini bi rahmatika fi ibadika sholihin. Ya ayat Tuhan nafsul mutmainnah irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah. Urutane piye? Fatkhuli fi ibadi. Tetep butuh manusa. Kowe saiki diparingi nikmat pangeran, nyatane ngeloni bojomu. Bojomu iku qadim ta hadis. Kowe kelon enak yo jenenge nikmat ka pangeran, tapi ke barang hadis yo bersinggungane mbek barang hadis, rupane ngeloni. Kowe ning swarga masih parek pangeran, nikmate yo ngeloni widadari mangan apel. Mergo kowe barang hadis, singgunganmu yo mbek barang hadis. Nah, mulane manusa yo kudu ana hubungan mbek barang hadis. Nek disebut assalamu alaikum wala ibadillah sholih. Kowe ra iso saleh dhewean. Kudu anut gurune. Mulane masyhur nenggone tarekah laulal murabbi lama arafna rabbi. Umpama ora ana murabbi sing didik aku, akulah ora roh rabbi. Umpama ora ana murabbi, aku gak roh rabbi. Umpama ora ana sing didik aku ya ora roh pengira. Malah ana ning tarekah Hanafiyah ana sing ekstrim, ana 3 murid. Tapi kalau jauh tiru, ini kalau mau cerita. Ini yang cerita kalau ini Bapak. Bapak sering cerita ini. Ini rasa tak apa ini kita apa, ini sanat-sanat kiai kok. Kiai. Ada 3 murid.
gurune ngetes ngene. Kowe ora ana apa-apa kok wiridan muni ya Hanafi jenengku sebut ya Hanafi ya Hanafi. Yang dua murid iku bareng mulai ada masalah iku muni ngene, Allah guruku ora makhluk, makhluk kok tak sebut ora bakal iso nulung aku. Wis nyebut Allah ya Allah ya Allah ya. Sing sitok nurut tetep muni ya Hanafi. Sing loro iku tambah ambles. Sing siji selamat ditulungi gurune. Nah terus bareng ditulungi gurune sing loro dinyak, kowe nyebut apa mergo sombong. Perkarane mau nyebut aku. Mergo aku iku gurumu, kowe langsung kenal pangeranku sombong. Ora perkara kowe tau ketem dhuwur, pancen nyatem. Umpama nyatem ra sombong kowe nyebut aku sik, piye-piye sing mari kenal pangeran kowe iku aku. Bareng kowe nyebut apa lah, pokoke wasilae. Iku nggone ilmu-ilmu thariqah. Mulane ilmu thariqah posisi sel to mursyid itu sangat tinggi. Mergo laulal murabbi lama arafnar rabbi. Kalau tidak ada murabbi, saya tidak tahu rabbi, saya tidak tahu Tuhan saya. Nah, sing masyhur ya cerita tentang Ihya. Tapi itu sanad saya dari bapak dan saya pun tidak melakukan itu. Tapi secara ilmiah saya tahu. Bapak pun ya tidak melakukan itu. Beliau ya cerita, aku lah yang melakukan itu. Ibu gue iling-ilingan. Tapi ini yang ada cerita yang ini, yang saya kedua ini ada cerita ini di Ihya dan masyhur jadi sanad thariqah. Abu Yazid Al-Bustami itu punya murid ngaji sama beliau itu 30 tahun. Enggak pernah enggak sholat qobliyah ba'diyah. Dan kalau siang pasti puasa. Tapi enggak iso mukasyafah. Padahal ngaji 30 tahun. Sama ngaji aku nang kene kan paling lagi 11 tahun. Iku wis pelan pisan. Gue ngantuk semacam-macam. Iku wae ngilangi bingung ning omah semacam-macam. 30 tahun. Sholat qobliyah puasa terus tapi enggak bisa mukasyafah. Padahal dia pengagum Abu Yazid Al-Bustami. Siapa yang tidak kenal Abu Yazid siapa? Al-Bustami. Mengenai kejadian Bustami mereka tabaruk dan apa? Kan Sayyidus Sufiyah itu yang terkenal Abdul Qasim Al-Junaidi Abu Yazid Al-Bustami. Dari Abu Yazid, mungkin aku ingin muka safah kayak aku gampang. Napa guru? Kowe ikhmal hadil mata. Barang ini gaun yang pasar. Jus-jus ini cara ini ya kacang. Ya kacang atau mungutan. Juzan waluzan itu bahasa Arab semacam manisan. Manisan ini panggul nganggu apa itu tumbuh. Cara mereka apa tumbuh ya? Napa? Pokoknya sih gua ada barang itu tumbuh. Terus gawon yang pasar. Dol. Sebagian umum no neng cili-cili. Angger sing gelut be aku menang tak kayak mungutan dulu. Terus jari ini sinten muridnya wang muni subhanallah. Muridnya muni subhanallah. Ngomong-ngomong Abu Yazid. Hadza syirkun minka. Kau itu ngelakoni syirik. Mulai dari saya jadi wali. Kok sakit ya Ustaz? Padahal saya bilang subhanallah. Terus gurunya marah. Fawawah ma sabbahta waha walakin sabbahta nafsak. Kau itu orang nyucek no pengeran. Tapi nyucek no awam dewi. Mergo gak rido ngelakoni barang ini. Ya itu sih mari kira jadi wali. Iya kan? Saat dia disuruh melakukan suatu hal yang hina, misalnya aku kecelok alim, terus dikongkon ning pasar, ambek guruku adol kangkung misalnya, kon mikul, kan keren sholat qobliyah, kesana kan mau khusyuk tukang itikaf, kan yo keren sholat ba'diyah, kesana kan khusyuk itikaf, bareng dikongkon guru adol kangkung ning pasar kan izin, masa ketua pondok adol kangkung. Tapi jare gurune kena kepen dadi wali, kampung iki idol ning pasar, engko nak entuk dhuwit, kekno cah cilik-cilik jak gelut sik sing menang. Pokoke semuanya bentuk pelecehan terhadap keangkuhan santriku. Terus santrine sambat subhanallah guru, mosok kula nglakoni niku. Maki-maki mek gurune. Demi Tuhan kowe ora maca tasbih ning Allah, tapi nasbihno awakmu dhewe, yaitu Anda tidak siap melakukan sesuatu yang hina. Ya iku sing mari kira dadi wali. Sombong. Nah kadang-kadang kita sholat ya seperti itu. Wong sing asik itikaf ning masjid. Mergo sombong, eling Allah iku gagah, mbiyepi Allah ala kulli syai'in. Tapi nak ngewangi yatim piatu, bantu nyapu-nyapu masjid kan gak gagah. Kan gagah sholat ning arep. Nah kadang-kadang kita sholat lho ijek tak kabur lho maksudnya cara yang mutasar. Wong sholat lho kok ijek. Lan kula tak paksa seneng dadi makmum. Kok kula iku wong ngalim. Nah, Mak Mustafa ngimami kula kan gak ngarah keren, wong tembarane keren Gus Bala. Anakku wis keren terus ngimami ya keren dobel. Mari sombong to.
ulama ngelawan sombong sampai seperti itu. Mengenai kulo nu biasa gereja yang tempasar, be anak kulo be Hasan, be Mila, Sania, be anak kulo Mila. Ia biasa. Gue ngilangi sombong. Ia ke atas yang buatan kenal kulo, tinggal-tinggal nak tuku-tuku. Kulo buatan nanti kenyang. Bodoh ni uang, bolak-balik. Ia bolak-balik, nanti mau pesan pintu. Ia sekolah dia tenang mawon. Misalnya regane itu tolong boleh uang yang menipu. Niki regane pitung boleh tak bayar pitung kulo. Ia nawang sing rait. Niku kuspa ujana bodoh. Mboten napa-napa tak gubayar duwe pangeran sing bodoni ya kawulane pangeran wong wali kok dijak hitung-hitungan apa dagangan wis pokoke ngono atus. Mun dina nak rugi pitung rugi Gus. Jare sing kenal kula. Lah rugine ning ndi? Regane 30 juta tuku pitung Allah kok rugi. Lah rugine ning ndi? Mampu niat ngamal kok rugi ya ora rugi ya Gus. Sing rugi ya kowe ora apa-apa malah ngamun. Wong eling apa kadang dipek menangi dhewe. Mulane Kanjeng Nabi sekali teng dalem nggih fikhitmati ahli kadang nggih jahit wa yakhsifuna lahu wa yarqau saubahu wa yasiru fi khidmati ahli bi siratin sariyah. Dadi Nabi nak kabine suwek nggih dijahit ya. Nganti sakniki anak kula Hasan niku anggere tasih suwek niku kan jahit kula mboten ngangkan mbak-mbak. Nggih kula seneng mawon. Karena kadang-kadang kita ini nikmati sholat qobliyah mergo keren hubungannya langsung be Allah. Tapi ra siap dikongkon anak mergo kita sombong, paham ya? Sawangane apik tapi lha iku sing mari dadi wali. Mane kata tiyang men salat kok ora wali-wali. Mergo nak pancen kowe salat teng krana iku perintah Allah. Saiki ngrumat fakir miskin ya perintah Allah. Saiki ngrumat anak ya perintahe. Ngumbah sikile ibu ya perintahe. Tapi kena apa sing perintah ibu ra mbok turuti mergo kurang ker. Nek waktu gale juret. Juret ku amen salat ae ning masjid. Bareng pas tengah-tengah ini sholat diceluk ibu ya juret. Aku iki ibumu kepen mbok tulungi aku butuh pertolongan pe ngongkon kowe. Amin mamang juret ummi wa sholati. Nerusno sholat apa ngurusi ibu. Ya wis sampai ibuke ku mantel, diceluk ping telu gak nurut. Akhire ibuke juret kan masyhur maksudno. Ya Allah, jangan matikan juret sebelum digodho wedoan. Untung jur ibuke maksudno mau digodho wedoan ora kok. Aja pateni juret sedurunge juret demenan untuk maksudnya jek rodok apik. Tenang. Akhirnya pasute ibuke juret itu mandi. Mergo nek juret itu waras, salat ya perintah Allah. Saiki wis salate dicepetno, ngrumat ibuke ya perintahe. Tapi kadang wong iku kan pikirane kan perintah Allah kan nyuwun sewu ana sing secara lahir hina, misalnya jadi satpam. Misalnya jadi tukang nopo servis sepatu. Padahal nek kowe nurut, jadi servis sepatu ya perintah Allah, boleh rezeki halal perintahnya. Jadi pengurus takmir ya perintahnya. Sebenarnya kan tidak ada bedanya, sama sekali persis. Tapi wong kan seneng jadi pengurus takmir kan keren, koordinasi sumbangan. Cekelane du. Wong nak salat kok ngareh. Somidal toni wong so kultum. Angkor wong liya takwa, dal dikne dhewe sing ra takwa, omong ora barbar. Aneh-aneh. Lah iku nak ning nek ning toreko itu diajarkan seperti itu. Mulane syarat dadi wali ku ana tahapan-tahapan. Bahkan ra oleh nyebut apa. Nah, tapi saiki ilmu iki tak ditentang be wong saiki. Mulane jok era Wahabi, wah ditentang itu khurafat itu bid'ah. Padahal itu musal-sal, cerita seperti ini no. Musal-sal, ada sanatnya, ada aturannya. Ya mau laula al-murabbi lama arafna. Mau ora ana sing didik aku lak ora roh napa? Ora roh napa? Tenang. Akhirnya dituruti pangeran ana mumisah-mumisah niku lonte. Meteng bareng duwe anak ditakoki, kowe kok iso duwe anak, anake sapa? Jare sahibu haji soma'ah, yaiku dikeloni sinten? Juga. Surat bingung, wong kan bingung, akhirnya melanggare dirubono sawangane itikaf jebule tukang napa? Demenah. Oh, gue eger. Tapi piye-piye juret itu wong soleh. Mana wong soleh itu ya keliru lah itu ya orang soleh. Akhirnya juret wudhu, sholat. Terus bayi ini diusap. Ya bayi, gue kudu ngomong terang sama bapakmu itu sopo. Dia ini ya isin sama tukang sholat kok demenah. Terus bayi itu ngomong nak bapak itu tukang angon, sing konco demenah ini kok. Lon dewa. Lainnya bayi yang saya ngomong masih itu telu, itu bayi ini juret, bayi ini nak bisiten, Isa terus tiang saya ngerti jaga biru.
Tapi apapun itu jadi kesimpulan, jura itu ya ono sombong. Gara-gara dene eling Allah, sawangane eling ibu iku kaya ora berhak. Padahal eling ibu ya perintahe. Jadi kados kula nanten iki umpama ya ben umpama. Suatu saat aku dipanggil pengajian ning istana umpama. Senengku mek ngaji ning kene iku padha. Ke istana ya ibadah ning kene ya ibadah. Umpama suatu saat aku kon pidato ning Istiqlal, senengku ya padha. Istiqlal ya masjidé pangeran, iki ya masjidé pangeran. Padha. Ini enggak ada bedane wali ku ora bedane kabeh. Tetapi nak rawali ku wah keren diundang presiden, enggak semua orang diundang istana. Bar saya kono istana, ini kau doa, eno coro pengir, coro wong park pengir pengir, serano ngono ngono, dan buat albilat, albilat dua, buat ibar, ibar dua, kafe bumi yang milih ya Allah, kafe kaulo kaulah deh, wah fahai suma asop takheron, fahaki menggerono maslahate yo lakon di serano. Lah Sulaiman itu perasaan nih ini, mana perasaan nih dah Sulaiman gue yang ini, mana jadi wali, wong park musuh kayak ngono tapi enggak ada pengaruhnya sama sekali. Ini orientasi ini akhirnya semua harta ini di damel lo begitu. Mengkabari kan yo, Nabi Sulaiman bujoni ku saya. Kalau nanti cerita rukun berarti giliran ku cari telung tahun ketemu pisang dan langsung paham deh. Kalau nak saya bu, berarti bener. Percaya itu keduman bener. Per bener? Per tiga tahun. Nah. Gampang ini setahun kan telung atau swida. Pisang kebaya. Per telung tahun lagi ketemu neh. Iku Nabi Sulaiman tiap ngumpuli bojone iku orientasine sitok ya Allah. Kula kepengin gadah anak sing farisan fisabilika dadi tukang jihad teng dalane napa jenengan. Yo mergo orientasine ku fillah, koyo ngono. Paham, mlane sing kepengin ya tetep napa wa adkhilna bi rahmatika fi ibadika sholih. Dadi eling-eling ya tetep syarate syarate kita dadi wali para pangeran iku nak makhluk. Wis sunnahe pangeran iku ya dilipatno makhluk. Hidayate manusa dilipatno nabi. Saiki nabi ra ono dilipatno napa? Ulama. Kowe ra iso ngisi-isik langsung Allah. Allah itu qadim. Qadim ora tersentuh barang napa? Kowe diparingi rezeki Allah ya nyatane ki mangan sego. Sing mbok pangani barang hadis ta qadim. Kowe kepen seneng nyatane ngenteni bojomu ora ngamuk. Bojomu hadis ta qadim. Mulane bersinggungan barang hadis surapo, asal kowe yakin kabeh minallah wa ilallah. Tapi kowe ora usah sithik-sithik muni Allah terus Allah iku kode. Mulane Nabi nate duka dawuh napa malam yasykurin nas lam yasykurillah. Wong ora iso matur nuwun mbek manungsa ya ora iso matur nuwun mbek apa. Ora kok dikeki dhuwit wong terus ha dhuwit kok pangeran. Sombong. Ya iku jenenge sombong. Mergo mau nyebut jasane wong, sawangane sok tauhid tapi umpama teorine wong-wong ngene iku bener berarti iblis bener. Teorine tiang-tiang sing tentang wasilah umpama bener iblis ya bener. Saiki sujud iku mau tertentu ning Allah. Iblis kon sujud ning Nabi Adam gelem ta ora? Ora gelem mergo dene geng sing padha makhluke wong-wong sujud. Malaikat sujud. Cara teori tau kaya bener iblis wong kon sujud ning makhluk kok gelem. Sujud ning makhluk bener ta salah? Jawabe salah, berarti kekancane iblis kan perkara ini. Itu kadang ini kok. Saya ini sujud ini makhluk bener apa salah? Coba. Salah. Berarti iblis salah tak bener. Daya ilmu nang ijek ngene. Lah ya umpama kabeh sithik-sithik apa iblis iku bener, mergo kon sujud ning makhluk. Emo. Malaikat kudune salah wong kon sujud ning manusa kok. Ya, tapi teori itu dihilangkan semua sama ahlul hak rupane ahli sunnah. Angger perintahe Allah ora ana ngono-ngono nan piye-piye Allah sing ngutus sujud ning Adam. Hakikate malaikat ora sujud ning Adam tapi sujud ning perintahe Allah. Iblis hakikate ora kok njogo tauhid, njogo sombonge. Paham ya? Mergo dhekne kon sujud ning Adam ra gelem ora krana makhluke Adam krana sombong. Wong kok terima sujud ning Adam padahal sing ngutus saiki kowe kon ngakoni jasane guru perintah Allah ta perintahe wong? Perintah Allah. Ngakoni jasane Nabi Muhammad perintahe wong ta perintahe Allah? Lah saiki ngakoni jasane guru disebut jari sirik karo sholawat. Sholawat. Lah kowe-kowe pikiranmu jan ra ulama, ana paham ngono ya seneng. Wah ini cocok nih pemurnian tauhid bar dari innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Umpama iku bener, iku iblis ya bener. Perkara ini mau sujud nikmah.
Mulane ngaji be ulama ben waras sithik sithik paham nggih. Ben ro jlung-jlungane hukum ben ro. Wis ngono persen. Nek ora usah gething. Ora usah gething kelompok tertentu, tapi ora usah goblok ngono maksudku. Ora usah gething tapi ora usah goblok. Mulane masyhur iku mau mergo makhluk iku mesti bersinggungane mbek napa? Makhluk. Saiki kita sujud ya cara lahir ya madhep kiblat. Apa kowe salatan iku sujud ning kiblat ya ora. Lalu wong kafir nangane Nabi Muhammad kan ngene. Muhammad tuh wong aneh. Nglarang sujud ning makhluk tapi nak salat sujud ning watu, perkarane madhep apa? Kiblat. Ya panjenengan iso dihindari. Angger isih barang hadis cara lahir ya ketemu barang hadis. Marpane Ka'bah. Nak salat kudu niat usolli fardhol isya arba rakaatin mustaqbilal kiblati fardhon lillahi taala. Ya ana mustaqbilal kiblat. Padahal kok ora madhep kiblat ya ora apa-apa. Salate wong bingung ya ora wajib madhep kiblat. Salate wong ning perjalanan ora wajib madhep kiblat. Salate wong kliru ya ora madhep kiblat. Kayak aku ning Indonesia nih kok teng biduan bu madhep di ora roh pokoke ngulon ngono ae. Kota Ethiopia bu di ora roh. Mergo makhluk asal barang hadis iku mesti bersinggungane mek barang apa? Mengani kita akhirnya tawaf ya madhep Ka'bah. Ka'bah darani Baitullah. Apa kena betakon? Enggak Allah manggon ngerti ning Ka'bah. Ora ono. Pokoke kita iku anggere sowan ning Ka'bah darani Baitullah. Lah saiki Ka'bah makhluk takotin. Makhluk. Mergo asal makhluk ya bersinggungane mbek makhluk. Lah saya ngger nyebut makhluk jarene dianggap syirik. Ngono iku jare tauhid sing mur. Lah ya inna lillahi wa inna ilaihi raji. Yo ngono penggemar yo kok akeh aliran. Paham. Kowe yo seneng kok ora tak terangno. Ya semua, ya kok terus? Ya semua serak nanti terang mas, angin terang loh gue angin. Tapi kita dandani sidik-sidik, paham ya? Paham ya? Jadi semua ini sunnah pengira. Misalnya nak Imam Ghazali nyontok no sarong. Wong sarongan itu hubungannya makhluk tak pengiran. Ya makhluk, mereka kena udah itu marahnya wong yon delok dosa. Tapi nutupi aurat perintah pengiran. Ya wes kita nutupi aurat. Apa nak kowe sarungan terus Allah gak ora auratem? Ya roh kan. Gak ono gunane kan kowe nganggo sarungan apa ya? Perso. Terus kowe ape ra sarungan? Nah, ya wis ngono apa merin, mergo makhluk iku hubungane mek makhluk. Artinya nak kowe sarungane wong liya ora mari itu, so mergo nutupi nutupi aurat itu perintahe pangeran. Senajan to apa ya perso sak usih kene nutupi aurat tetep perso aurat. Nah, iku sing dadekno neng faham ahli sunnah itu biasa nyebut makhluk. Mane diwalik malam yasfurin nas lam yasfurin. Wong ora iso nyukuri manungsa ya ora iso nyukuri. Mane Nabi Adam wae kawin terus sonang sonong kawin pengiran ora oleh hatta tu adiya mahruha. Kowe kudu bayar mahar sik damadan. Terus Allah pasti kan sing dadi wali, satu-satunya nekah sing dinekah walaini Nabi diwalaini apa sinten? Nabi Adam. Terus kedua nekae kanjeng Nabi mbek anak binti napa? Jahas. Mahare napa? Jare pangeran yo antu sholliya ala habibi rupane Muhammad. Kowe kudu maca selawat ning kanjeng Nabi Muhammad. Mereka Nabi Adam makhluk. Yo dikongkon hubungan mbek makhluk rupane Nabi napa? Muhammad. Ora iso terus yo bayar upeti mbek aku lho kok butuh napa? Upeti malah aneh kan. Yo semono. Faham ya tiga turah inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Nusuk itu maknanya udhiyah. Kena korban itu nyembelih wadus. Nyembelihkan ya fakir miskin. Tapi kue muni ngekei ibu ibu lillah. Orang terus gue kena Allah orang usah fakir miskin. Berarti kan langsung Allah ke wadus bagus sembelih. Mun gusti tak kena jenengan. Mau rasa hubungan dengan makhluk. Ngecek gedeng bareng kan. Ya melani sampai ora usah tertekan ketika sidik-sidik ini enggak murni tauhidnya ini enggak sirik. Ora usah ngono-ngono, nek biasa mawon. Ngene apa? Biasa mawon. Mergo asal ijek makhluk iku Allah nedir niku hubungane ben apa? Makhluk. Allah nyiksa kowe sok ben nganggo makhluk ta. Nganggo makhluk rupane neraka, neraka iku makhluk. Nyenengno kowe ya nganggo makhluk rupane. Iki semono sunah. Mau kadang-kadang untuk bonus delok pangeran. Niku wae kadang-kadang. Ya kadang-kadang banget. Ya semua ngono kersane pengen. Ya apike ngono pancen-pancen menungso. Paham ya, mulane tunduke nabi malaikat ning Allah dites kon sujud ning sinten nabi.
Tapi kok malaikat sujud hakikate sujud ning perintahe Allah Subhanahu. Tapi tetap ono Nabi Adam ning ngarepe. Padha kita salat ya cara lahir ono Ka'bah ning ngarepe. Tapi kita ora sujud ning Ka'bah, sujud ning perintahe Allah. Tapi ora iso mbok wale. Nak murni perintah Allah sakjane sujude ora sama madhep Ka'bah. Aja madhep sapa-sapa. Ben murni madhep ning Allah, lha wae ning ndi iki. Kuwi aneh-aneh wae. Mungkin kalau sering debat bik yang ngoten, tapi nabi kalau dilarang atau menang deh, menangi bik kue-kue meriang menghadapi kalau tak semeriang maksudnya bos, potongannya bos meriang, paham ya? Jadi butuh roh, jadi laulal murabi lama arof nana boh, boh moral nasi mulang aku lah yura roh boh, yura roh pangeran. Lain nabi dungo yo cek nyebut makhluk wa adkhilni bi rahmatika fi ibadika sholih. Ya mulai nak sholat kan muni apa assalamu alayna wa ala ibadillahi sholihin. Ya tetap kita itu butuh pada makhluk. Ngiling-ngiling kan nak kita gak nama mah. Alam biya tegesi bura-bura nabi wal awliyan bura-bura wali. Watafak kodat toiro faqala ma liyara aral hudud. Watafak kodalan kelangan sopo Nabi Sulaiman at toiro ing manu. Maknanya kelangan itu golek ira roh. Liaro supaya ningali sopo Sulaiman al-Hududa yang hudud. Alladhi kang yuri kang iso ngerohno mengetokno sopo hudud alma aing banyu. Yuri hilma. Atau nak yaro ibutan nopo-nopo. Yaro kang iso roh sopo hudud alma aing banyu tahtal ardi yang iso ribu. Pokoknya ceritanya Nabi Sulaiman nak melaku-melaku bawa hudud. Hudud itu spesial nak dene butuh mata air. Bagian penunjuk bumi sing ono sumberane nopo. Air niku hudud tahtal ardi ana ing dalem nisore bumi. Wa dulu lan nunjuk napa hudud ali ngatasi Sulaiman bin Nakrihi kelawan oleh notol hud fiha ing dalem arep. Dadi Nabi Sulaiman ku gaya tenan. Hud bagian nunjukno sumberan. Lah kok sing ngeduk setan. Nah setan duwe jeneng setan mletene ngono dadi buruhe Nabi Sulaiman. Ya mereka makhluk nek ngger makhluk iso diatur. Ngger makhluk iso kenapa? Ya apa urusan pe makhluk? Masa Sulaiman pe ngongkon pangeran malah lucu kan? Ada ngongkon apa? Ngongkon apa? Makhluk. Jadi sing penunjuk air hudhud, sing tukang menggali sumur niku setan. Fatas takhriju monggo ngetokno kowe mak sapa saya tiru pira-pira setan. Ikhtiyaji Sulaiman akrono butuhi Sulaiman ilahi maring banyu li salat krono salat. Saiki kowe nak wudu, nak hadas, najis utawa nak hadas ana hadas. Saya ki gue suci, gue langsung Allah tak nganggu banyu, nganggu banyu. Meskipun nak nganggu banyu, ngilangi hadas itu perintahnya Allah. Tapi lagi-lagi bersinggungan kita ya, bek makhluk rupa-rupa nih. Nah, nak bersinggungan bek makhluk sirik, kak wong wudu sirik. Wong kok yakin banyu iso nyucekno jenenge sirik. Makhluk bar saya, kabeh wong satunya. Padahal nek wong sing muni ngono iku nek ora di dhuwit ya ora ayem, iku sirik pisan. Mergo ayem ya nganggo napa? Sirik bar. Berarti neraka ora pek. Ku sak donya napa? Sirik. Wis biasa ae, Kang. Lah ning ngendikane Abdul Qasim Al-Junaidi, wong ora usah mencabut robtul asbab bil khawatis. Kabeh donya iku dikaitno mbek khawatis. Meskipun kita yakin kabeh sing ngatur Allah Subhanahu wa taala. Tapi kabeh itu mesti dirobtu bi khawatis, diikat bi khawatis. Kita ape wudu supaya suci. Sing iso nyucakno niku banyu ya sifatnya tohir mutohir. Banyu suci dan mensucikan. Lah umpama hakikate menyucikan itu Allah, bukan air. Berarti sing muni tohir mutohir sirik. Berarti kabeh pengarang fikih. Bar, karena sing ngarang wae sirik. Mergo nyifati banyu sebagai suci men mana ana tak aku nanti ke alime koyo aku kok lagi oleh mustaqil me oleh napa man mandi cek ngene-ngene tok sementara anu terus aneh-aneh. Dadi Nabi Sulaiman kepengen suci geng ngongkon hudud ngongkon setan go golek intine iku kabeh makhluk tak kodim meskipun iku kabeh diatur mergo kersane Lihtiyaji Sulaiman krono buti Sulaiman ilihi maring makli sholati krono sholat. Walam ya rohu mongkora ningali sopoh Sulaiman hu ing hudud. Fakola mongkodawa Sulaiman nama liya la arol hudud. Maiko poli kedu ing sunna arora ningali ing sunal hudud ing hudud. E arodot kese, e akrit an imaman an ruyati.
maknane ini ku maknane ngeten iki. Ana to anyar teko. Mama na ani min ru'yati. Maliyala arul hudhud. Amka na minal ghaibin law adibannahu adaban syadidan awla asbahannahu awla ayati andi sultani. Mai apa lak li kedhe ingsun la ora ningali ingsun al hudud ing hudud. Ngen kula nu hamzah fathah lan ikrit li manane mboten arit yen nganti kasrah. Ikrit li tegese mentokno sira li maring ingsun. Maknane aku jelasno le, ma iku apa, manake punya gapo maning ingsun min ru'yati sangen ningali hudud. Je aku iku terangno kena apa hudud iku ora ketok. Amkana utawa napa hudud iku menal ghaibina pancen ora ning kene falam ara mung ora ning ingsun ing hu ing hudud iku ibati krana ghaibe hudud falam tahaqqaqa ha mung semangsane nahkitna sapa Sulaiman ha ing hadil waqiah manane ngerti sak mestine kala dawuh sapa Sulaiman law adibanahu adzaban satidan sing ngetokno rajane hudud iku mestine ngawal aku ning duwe melok iki gak ono awas tak siksa iku ketok rajane law adibanahu adzaban satidan tak siksa tenan binat mirisihi, misalnya brondoli rambute, wadana bihi lan danap itu maknanya apa? Ekor jadi orang Arab ini dambun itu dosa, nah danap itu apa? Ekor waram ini lan melepas hud-hud visam sih dalam sengingnya, tak cancangin ini gue matahari falamau, mengkorek soalnya gabuh hud-hud minal hawami saking kewan sing melata mesti tak brondoli, nah sekarang awak etok tak jagok ini dalam, ben dipangan ulo. Jadi Nabi Sulaiman yo rojo mlete barang jenenge rojo. Iku pas umat napa? Raja. Awala asbahanna uta nyembelih ingsun hudud. Uta tak sembelih dikoti hukumihi kelan tak ketok gulune. Lah niki terus umat Nabi ne awala ya tiani bi sultanin atau kecuali dia memberi argumentasi yang jelas. Jadi dia mau umat rajane sithik-sithik nyiksa bar iku umat nubuwae awala ya tiani bi sultanin mungkin atau kecuali kalau dia memberi penjelasan yang jelas. Aulaya tiyan ni. Utawa nekakno sapa hudhudne ingsun dinunun musaddadatin maksura. Au maftuhatin yaliha nunun maksuratun. Manane ya aulaya tiyanna utawa nekani sapa hudhudne ingsun disulta den kelan penjelasan mungkinen kang jelas. Manane bayinen ingkang jelas. Mak niku sebut ini ben kulon kitab ora pati jelas. Disul biburhanen nggih. Biburhanen tegese kelawan bukti bayinen kang jelas. Zohirin tegesi kang zohir ala uzirih ngatasi undure hudud. Fama kata fama kusa sami. Fama kata mongko meneng sopo hudud. Atau fama kuta bidum milha. Wafat khiha fama kata zohiro baitin hale ora waktu sing suwe. Iya sirot tegesi sidik minas zaman isang zaman. Wahadar alam hadir sopo hudud. Li Sulaiman. Sulaiman ini jelasin itu yang Palestina lah. Ono buku jadi Sulaiman. Uang Sulaiman. Aneh-aneh. Jadi ngayetan dong ya. Pokoknya Sulaiman yang musma alih cara ulama itu memberi kalau tentang Baitul Maqdis. Baitul Maqdis kabeh wong roh manggene gitu budi Palestina. Terus Saba ini tentang Yaman. Orang kok Sulaiman itu Sulaiman, Saba itu ono Sobo. Terus Ratu Bilqis itu Boko. Budi ini Ratu Boko. Terus Borobudur itu Arsu nopo Sulaiman. Dia kok ono wong nganggur ganti ngono. Ya wong akeh. Nganggur yo oleh. Ya semacam-macam. Sajane padha-padha mungkin bener iku. Sulaiman iku umpama yo kok kata Sulaiman iku umpama padha-padha bener iku yo. Riyen keraton Jogja niku gadah penasihat spiritual niku jenenge Sayyid Sinten Sulaiman. Sayyid Sulaiman itu di antara tokoh spiritual teng kerajaan Nabi Jogja. Dia ikut ngatur-ngatur iki dadi Sulaiman, iki dadi Bantul, dadi Kulon Progo. Nah, banyak jenenge ya Sulaiman, tapi saking Sayyid Sulaiman boten sinten. Sinten? Nabi Sulaiman. Niku kaduwen niku. Nah, sejarah iku bener niku sejarah resmi teng Pemda Sulaiman. Nah, sejarah resmi Pemda Sulaiman sing ditulis banyak pakar nggih. Sangka Sayyid Sulaiman niku zuriyae saking Yaman. Macam-macam lah pokoke intine melok ngatur napa pemerintahan napa. Aku yo ora roh, yo ora yakin sejarah iki sembuh blek.
Tapi nak versi ulama ni ngoten niku Nabi Sulaiman itu yang Palestina. Bapake jenenge Nabi Daud. Kena Sulaiman sing teng Jogja niku ora duwe bapak Nabi Daud. Aneh-aneh. Terus Bilqis niku tiyang Saba. Saba niku Yaman. Yaman riyen panjen makmur. Wonten bendungan Irom niku. Bendungan Irom niku saniki daerah ya daerah Akof. Terus wonten ratu jenenge Ratu napa Bilqis. Bilqis iku ya Bilqis tenan, maksudnya ya ora boko maksudnya. Nah terus saat ini diwale-wale, sejarah ini diwale-wale. Jadi ngotot ini tunggu-tunggu. Mulanya kan Nabi ini buatan mati remen, wonten tiang jirok-jirok no sejarah. Sampai Nabi nanti duko ngendikan kadaban nasab. Wong sing berlebihan nulis-nulis nasab itu ya bohong kabeh. Kok kadang-kadang itu biar repot. Mulanya tiba ini sing aran jeneng wong alim tenan ngendikan. Napa jenenge wadal Kanjeng Nabi lho, sekarang Kanjeng Nabi ya mesti bener. Sebut ini kok fa'akulu huwa Muhammad bin Abdillah wa ba'du fa'akulu huwa Muhammad bin Abdillah bin Abdil Muttalib wasmuhu Syaibatul Hamdi Humitat Hizalul Usaniya terus sampai bin Mudar ibn Nizar ibn Ma'di Adnan wahada silkun nazumat faraidahu bananu sunnatis saniya terus beliau ngendikan warafuhu ilal khalili Ibrahim amsakan syariwa Sayyid Adnan nganti tok Nabi Ibrahim iku amsa ka'an syari'u. Kita ndak ikut menentukan Adnan bin Sapa sampai Ibrahim. Mergo kila iku 17 orang, kila itu 7. Adnan tok Ibrahim itu ana sing darani 7 kan terus ruwet. Melane amsa ka'an syari'u. Tapi kita sepakat nak Sayyid Adnan min dzurriyyati Ibrahim. Melane wa Adnan bila raibin Idza dzabil ulumin nasabiyah ila dzabih Ismaila nisbatuhu. Dadi ana keyakinan tapi kadang apike ora usah nyebut jeneng. Kok kadang nyebut jeneng dadi ruwet. Ya nyebut jeneng dadi napa? Dadi ruwet. Wis pokoke kita yakin koyo kita ning Jawa iku wis awak dhewe mbok turunane sapa, mbok tunggu lametung sapa ya ora ero. Wis pokoke turunane manungsa ngono kok. Mereka ruwet, anggar disebut jeneng ruwet, terus digaduk-gaduk nanti kuah. Jadi Sulaiman bodoh baik Sulaiman, terus Boko bodoh karo nopo, Bilqis. Terus Sabak jadi wana sopo. Sabak itu. Mereka gambarannya kota Sabak itu sing bergunung-gunung, berair-air. Itu Yaman itu orang ngono, sing ngono itu wana sopo. Lah Bandung ora mergo ora ana sabone wae. Kan kudu Sabak. Bandung sakjane luwe makmur, tapi kan gak ana-ana Sabak ya kan. Kalau nak maca buku ini ya kudu guyu, ya kudu mantel. Tapi yo kawulane pangeran ora sabo gedhi. Itu bali jare wayang itu digawe berdasar ceritane para wali. Jadi Dewa Ruci itu dianggap Nabi Khidir, penjaga napa? Laut. Terus sapa iku koyo Nabi sapa. Pokoke critane wayang iku kondang kabeh. Nak kalimat sada sahadaten sing bener, sekaten sahadaten sing bener sik gampang lah dilacak nak sing. Kulo ora grepe turu ge seneng. Pokoke tiap seminggu pisan kulo maca sejarah sing kado, tak niati mu. Jadi kulo kan kakean maca kitab, tapi seminggu pisan maca buku-buku sing gak bener. Kok cerita Siti Jenar niku maca sing versi dukung Siti Jenar. Dari Siti Jenar wali sandure wali sono. Jadi pasti patah ini ku wangi, wali songo drengki, janazah digendi napa asu. Terus diumumno nak Siti Jenar iku dadi napa asu. Wah ning kono critane wali songo elek, kabeh anane drengki mek sinten. Ambek Siti Jenar. Wane anak. Sing aran menawa uteke rada kaya Siti Jenar ngono dadi. Ya nak versi kita ya ora, soalnya Siti Jenar iku salah, mulhid. Mergo wanunggaling kawula napa Gusti dihukum pancung mbek wali songo mergo cara syariat yen salah. Kaya critane teng Timur Tengah ya ono Husain Al-Hallat, napa Husain? Husain Al-Hallat yo ngaku pangeran terus dihukum mbek ulama. Indonesia terulang gitu. Sing bener ya film e Deddy Miswar iku malah rada bener rasa buku. Jadi wali songo sidang kon nyeluk ka kon nyeluk sinten? Siti Jenar. Siti Jenar diceluk. Di sini enggak ada Siti Jenar, yang ada Allah. Wes.
Akhirnya sing utusane balik ning Wali Songo. Kata Siti Jenar ndak ada Siti Jenar yang ada Allah. Lah Wali Songo ning rumahku ning film iku ya salah. Ya sudah Allah panggil. Ya kacau kan. Areng akhire wong dene ngaku nek Siti Jenar apa? Pak Allah dipanggil Wali Songo. Wah, malah kamu Siti Jenar wali bentuk apa kok diceluk. Wali ra sopan jare. Mergo Allah kok. Wes akhire wali-wali ngamuk. Masalah lo terus kirim Kali Joko kon tukaran ibu. Akhirnya Wali Songo serah serantar ngompor Kali Joko kon tukaran. Lalu jurnya neng tukaran iku menang Kali Joko. Ya berat kan Allah kok kalah. Lah yo Siti Jenar yo kliru nak dekne ngaku Allah kan Wali Songo disebulku nak yo ilang kabeh. Allah kok bentrok. Tidak duel aku gelem Siti Jenar sekarang buku Siti Jenar aku dene mikir. Lah dekne wae apa kan ora usah duel kan. Kok menang-menang pisan. Aneh-aneh. Nah iku min nafahati setan. Jadi setan ngoten. Mulane kowe ora usah khusyuk nemen. Mulane Pak Mustofa bareng tak larang tahajud bedina. Pakan pembisik. Kau wong ngaku nabi sing sering tahajud, paham? Di zaman akhir wong tambah khusyuk tambah bahaya. Sing ngaku nabi ning Jombang sering tahajud to. Sering tahajud terus sawane entuk napa wang? Tapi nek aku mendengkur kan aran to wangsit. Mane Abdul bin Mas'ud riyen nek ana tabi kok bedino tahajud tuh hati parani damu. Seminggu pisan ae kok cuk bedino. Jadi lucu Abdul bin Mas'ud. Dekne ku paling tersinggung nek ana salat fardu disaini. Lah kula termasuk ulama sing ala Abdul bin Mas'ud. Ya coba nut tapi kanut sapa wae. Abu Bakar niku nak dina Asyura. Wangsul. Terus ana bejana-bejana isi air uga persiapan buka napa? Asyura. Napa Tasu'a berarti iki. Tanggal 9 napa? Tanggal 10 Asyura iki. Ditutuki. Ditutuki atus alu ma'at atas alu na Ramadan fi hadzal yaum. Mosok iki ana Ramadan. Ditutuki bejanane ben wong ra poso napa? Asyura. Tapi wong nek ra poso Asyura dene poso Asyura, perkarane jare sunat. Mergo ben Ramadan ra kesaingan mbek ibadah napa sunat. Abdul bin Mas'ud ana wong kok duha butiro ditutuk bae. Aja geman ke nyaingi salat fardu. Sing wajib salat fardu bedino mau salat fardu liyane kadang-kadang. Akhirnya terabas sebagai sahabat yang junior nak duha saulan bisa. Tapi ya wes rezekine akeh ra koyo kowe bedino tetep ora akeh kan. Dadi do ben abes iku nak duha saulan pinten? Bisa. Mergo aja sampe salat sunat kok koyo salat. Tapi ilmu ini ki sentek zaman akhir wong do bangga istiqomah napa? Si Abdul, sing cerita niku si Abdul Qadir tentang kitab Bunya. Padahal dia ini Sultanul Auliya, orang yang paling percaya pentingnya istiqomah. Tapi kata beliau, jika istiqomah itu membahayakan Anda dan menjadikan ujub, maka istiqomah itu harus Anda hentikan. Terutama di ibadah sun. Terus dia ini menghikayahkan Dawe Ibn Abbas, Abdul bin Mas'ud. Sampai seperti itu. Makanya bapak ini nonton wiridan santri suwi-suwi, lainnya ini jong jauh suwi-suwi. Iku wis mandi nak mbok tambahi malah ora. Kula nu wingi ditamu Madura niki kisah nyata tamu Madura. Kula ya tetap cerita ala khas saya. Orang Madura itu punya pondok besar sowan saya. Dene asline ora pati cocok ya. Tapi dene ngakoni ngalimku. Ya dene jujur, saya ini sebenarnya itu Gus. Beda mazhab sama antum, tapi ngakoni alimnya ya tetap sowan. Tapi saya ndak ikut. Mati ni batin kau yang ragmin bantut kue. Iki ayu sepuh. Akhirnya diskusi bapak aku, diskusi. Suwe-suwe tertarik. Sanad saya dari bapak. Emang kalau wiridan oleh suwe-suwe. Nak dungo ya oleh tenan. Bapak nanti. Hak aku cukup mandungo tenanan nganti nangis. Tenan boleh rasa. Kayak pangeran rapian. Musapian. Musapian udah lira tenanan ni tiga i. Nak tenanan malah sultan. Soalnya arah tenanan rata tiga i. Jadi cara bapak. Kayak tenanan sama ni. Allah itu rapi, orang ini rapi itu. Jadi sama Allah itu kakek Allah syarat. Tapi bapak nak dungu ke mati tenan, masuk rata lagi mati tenan. Sing tenanan kalah mati je. Nah, malah nak orang mati, malah lucu ni. Dua orang mati suka urusan nangis. Mari darah ni untuk amplop pakai. Tenang kita tenanan, malah darah ni saya berbet, apa? Tenang.
Ternyata Kiai Madura itu akhirnya cerita. Setelah saya cerita itu cerita. Saya dulu ya guys, kalau baca la ilaha illallah itu sudah 7 kali atau berapa sama guru saya disuruh berhenti. Wes dong, gak usah terus no. Sudah berhenti di situ. Ini masih mandi, kalau nanti sudah ndak. Kenapa Pak? Nak kesuwen ki bosen, mari ra ikhlas. Nak sedih lu ra isih ikhlas. Dan akhirnya sesuai cocok deh. Sekarang saya bersaksi, enggak jadi enggak cocok. Hari ini diskusi deh. Sekarang saya bersaksi enggak jadi enggak cocok. Ternyata saya cocok deh. Oh, badar bambu. Jadi intinya ilmu itu mirip-mirip. Mergo Allah Kanjeng Nabi nate dawuh inna wa ta'ala la yamalu hatta tamalu. Allah ora bosen nganti kowe dhewe sing ngopo. Ngene kan cara tahajud. Asikem kok loro wis loro wae langsung leren. Aja kok peksa rolas ape ana bari kukur-kukur. Bari ku angop meneh. Iku ngadepi Allah kok iso angop iku model opo meneh. Yes. Ngene ibadah syaraté seneng. Walladzina amanu asyaddu hubbal ibadah. Syaraté seneng iku nggih ikhlas. Lah nek ikhlas semisane sithik nggih sithik wae sementing napa? Ada kata ulama Aryan nak wiritan. Aryan bezuper niki jazai bahmu. Bezuper yang kerana santri ini mau cokol gua kakek rau lah. Sidi aja yang sementing diridani pangeran. Pakai apa? Mari kita bermeng. Mari kita alim nak wiritan sedih lu. Nah akhirnya santri ini rau alim niru sedih lu. Oh tadi gua jadi terus ikut terus. Jadi ini raka rukaruan ni. Oh jadi ini dah. Raka rukaruan. Tapi ngono gua yono ilmu. Ya inna wa ta'ala la yamallu hatta tamallu apa ora bosen nganti kowe sing dhewe sing napa bosen iki kowe mlane kula suwon wae kowe wiridan dalu nek sawane gak nyaman nggih lere ora baitun hale ora ado ayasiran tegese sithik minaz zamani sang zaman wa hadara li sulaiman mutawadian wa hadara lan teko sapa hudhud li sulaiman waning sulaiman mutawadian hale wong sing sopan hale manuk sing sopan Yarfa'u ngangkat birok irok sihi kelawan ngangkat sirai hudhud wa irkho idha nabi lan lembrehno ekore hudhud wa janakai hilan dua sahabil hudhud fa'afa mengkonyi pura sopa Sulaiman andu sangking hudhud ketok nabi ini ini ketok ya ma, anane manuk iso terbang iso kumpul di anak putu iku ya keajaibannya Allah kue ya iso gawe saiki manuk iso mengomongan Sulaiman, ya itu keajaiban Allah. Kok kabeh-kabeh tetap inna woha ala kulli syai'in. Kok terus bener nak Sayyidina Ali, kue delok dunia diwae tetap mau bukti inna woha ala kulli syai'in. Wasa ala kulan takok sopa Sulaiman ibu Uhud, amma sangin perkara lagi akan ketemu sopa Uhud, fihu ibadihi ing dalam waktu wa ibu Uhud. Fakola mengkodawa sopa Uhud, fakola ahad tu himalam tu khidbih, wajib tu kamil sabaim binabaiyakin.